Ayo ikut Mas Rahmat silaturahmi dengan Trah Mbah Sarkong Rao Jetak Bojonegoro. Ayo bolo tak jak ujung ning gone dulurku sing ning Bojonegoro Peneri kuwi. Nang sedulure maratuwaku sing lanang. Tak sesuk iki aku meh bali. Nah, iki disilai mobil karo mbakne bojoku cah. Lalae wong ning mobil ki alhamdulillah disilai. Terus bagi gendang mangkat. Nah, terus persiapan do mlebu to cah. Nah, iki penampakan interiore. Wah, pokoke iku kabeh ben amot sak kecamatan DKI. Nah, saat durunge budal aja lali omahe dikunci. Nah, harus kunci rumah maratuwaku. Nah, berarti langsung do mlebu. Nah, iki wis do mlebu kabeh iki. Persiapan. Terus pada tutup pintune, jebret, langsung terus mangkat. Tapi aku mah idol mobil sih cah, jarine mbak iku ki mobile bane rada tepos. Nah, pergi ganti sing mobil sing ki cah. Sing rada layak dienggo ado jarine yo. Nah, wis siap-siap mlebu. Itu enggak tempat duduk rumah bojoku nggo panganan wis kono nggo cemengane dalan. Bentong ngantuk, ben ora ngantuk ya lah. Ya anak wis tunggu dikit nang mangkat karepe gitu. Wis do mlebu kabeh terus mangkat lale dua lane macet rek yo tunggu tekan pojok ngono kae. Terus rekai balapan kereta barang yo tetep pipi menang kereta itu yo. Ya bar kuwi langsung mlaku salon-alon sak tekane semping slamet iki nggawa wong akeh. Nah cukup tekan iki wis tekan Bojonegoro kota iki nah kae omahe dulurku kae. Wis mlebu terus salaman. Wis do jagongan, wis do seneng ketemu dulur kabeh. Alhamdulillah, do seneng ketemu yo wis happy. Wis kita sepil kene ning dhuwur iki cah. Nah, iki ceritane omah anyar iki, nanti ndo sesasi dinggoni. Alhamdulillah aku melu seneng iki entuk dulur ngene iki. Waduh, lumone wong cah yo alah. Tak sepil kene ning dhuwur iki. Yang arepe lapangan jembar pagi pangone nak ngopi karo nyore-nyore. Nah, iki bojoku penasaran di rumah yang wah yo ternyata jembar api ini maratuwaku yang delok-delok yo api tenan jere. Nah, iki disuguhi meneh tok pangane. Ya, eneng gedang, eneng kopi, wah eneng jeruk, wah seger kowe. Jas pangan. Nah, iki wis meh balik mangan iki ya wis tak pangan sik karo dulur-dulur iki. Yo diwareti wetenge pokoke. Nek wareg aja mulih sik oke no. Nah, iki wis wareg tutut-tutut sik ning diopo to. Wah, bal-bal. Di hari yang fitri ini, mohon maaf atas segala hilaf yang pernah ada. Semoga kasih sayang keluarga kita selalu terjaga. Selamat Lebaran.